Itu enak kepen niru Kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambek apa saja yang Engkau berikan. Ora paring sapa Allah ing wong. Allahu la yu'ti Allahu asyakhsa la yu'ti lahu asyakhs. Ora mbok waca dadi situ. Allah iku asyakhsu malah perkara malah kafir tok. Allah ora paring asyukra ing syukur, linikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa wa qad a'adda. Kecuali yen to wis nyediakno sapa Allah lagu maring sakes, Allah nyediakno aziyadata ing ketambahan ala tilka nikmati ing atase mengkon-mengkono nikmat. Seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka Allah dawuh la in syakartum la azidanakum, la in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidan kene bakal nyambahi ingsun kuming sira kabeh. Ini ngomongnya harus santai, enggak boleh provokatif. Wala yu'tihi ad-du'a illa waqad ta'adda lahul ijabah. Wala yu'ti lan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa. Ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa waqad ta'adda. Kecuali bener-bener wis nyediakno sapa Allah taala lahu maring wong al-istijabata ing disembadani. Jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah. Tentu berarti Allah telah menyediakan disembadani. Meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah, bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang ana donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihkan Allah yang tidak dipilihkan dia. Nggih, misalnya gue seneng Sri, oleh seneng tenanan sampai donga ya Allah kula nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri ku misalnya mentale bejat atau Sri itu sama sekali solihah, sebetulnya dia solihah tapi sama sekali tidak seneng kue. Kira-kira nak nabi kue mandor. Allah ngentokno kue mbek inem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Mergo Allah dengar dongane Sri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangerane wong akeh. Kue donga njaluk dekne donga berlindung dari kamu. Mandi-mandinan apa? Mana keneng neng ayu, iku ora entuk celek perkarane sing elek donga lah mergo cah iku amen ya Allah lindungi saya dari. Dadi yang pangerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pangerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam. Sing sitok Islam formalis, sitok Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ya ora ono ngono iku ya ora ono. Ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat wong nganggur. Kabeh kok dianalisis oh. Ana wong dunya kadang tepakan ono ae, mesti ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, ngono wis ora cocok ngono wis. Ah, wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis, wis adone kawula ya eling pangeran. Mosok kowe kerja ning pabrik ora ro majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis ning donya. Cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Wis dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Wis dibar-bar malah dinti. Utu ndongakno sira kabeh nek ingsun astajib mongko nyembadane ingsun aku maring sira kabeh. Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ono urusane dhuwit. Ruwiyat den ruwiyat napa ana sak temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun as'alu nyuwun ingsun ka ing panjenengan ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara Kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Gusti Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi? Jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan. Ya Allah, berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho apa jiwa biqadha ika kan qadha panjenengan. Nak jenengan ngontuk kula napa mawon nggih ridho. Watak nak ulan nampa apa jiwa bi atau ika kan peparinge jenengan. Nah itu enak kepen niru Kanjeng Nabi. Dadi ra njaluk, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambek apa saja yang Engkau berikan. Nah, kowe kan gak jiwa tenang ya, bojo ayu, duwe akeh. Wah, pokoknya jadi bos intine ku makna jadi bos. Ora ono saingane. Wah, ora karu-karuan. Ya iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tarda Bi qadaika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwanto ing hati sebab Tabrani muntur. Maca terus dadi nek setiap saat terbukti kalah ora untuk ridho. Wala yu'tihi al-istighfar illa wa qad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa ing wong al-istighfar ing istighfar illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahu maring man al-ghufrana ing disepuro. Illa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahu maring man al-ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggere ana wong kok ditakdir istighfar, insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru jalo aspra sira kabeh rabbakum pengeran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghaffaran dat sing akeh nyepurane. Riwayat yang diriwayatno wa annahu satana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tetep luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit. Umpama kowe salah nganti tumpukan salam iku disusun nganti tok langit. Sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata baikine maringe tobat sapa Allah Allah alaikum ing atas. Mana Islam sing formalis, sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tohut kabeh. Gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kon nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat wong fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita ndak putus asa. Buktine wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, la tabawahu alaikum, mesti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing cara Sulam Taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara no agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa wa ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah hu ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa wa ta'adda. Kecuali iso nyediakno sapa wa ta'ala lahu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Eko bulat tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mamang ditompo atau ora, mesti ditompo. Bukan karena tobat kita sempurna, tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiya den riwayat napa ana usatene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi, dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghaffarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma. Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaq. Sedurunge to digawe apa dunya apa donya bi arba'ati alafi amin. Sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah, kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelannya ora SM tok tapi no? SD. Bingung ya, sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni laghfar. Wa inni lan sak temne ingsun Allah laghfarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa. Padahal orang tobat maknane tau dosa. Iku dikai harap. Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok mbek wong fasik guwedhinge ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa mun bebas habisi. Enak wae. Malaikat Israil itu kang nyabut nyawa ngabisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya mati nabi kancani wae katut fasik kowe iman pas-pasan wae iku aneh-aneh. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Saya ulang lagi apa? Dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amila lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailan. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi, Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda, kecuali wis nyediakno sapa Allah lahu maring man ataqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan, pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran yo ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah yo duwe pangeran, donyane pangeran mbok kelakno, mbok kekno kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ana prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, sing mbok ya kawulane. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Khusulat tau qabul itu kese hasil ditampa. Mane pokoke sering donga sing kula ijazah pokoke Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak mlebu swarga, swarga mewah ngono. Hotel mewah biasa wae sedina 1 juta, lan swarga selawase terbayari piro? Mok mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu, sing eling HP, eling dhuwit, cukup ngamalem nggo tuku swarga. Enggak cukup to ora? Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macem-macem. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata, iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Jadi lah iya iku nggo ngrubah rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soale mulane Kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula nu yakin, endul yakin, hakul yakin ora ana wong parek pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini, saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini, dan ini bisa sampean praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan. Karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat. Berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya jari Nabi itu gampang. Cung kowe iku sing seneng ibadah. Seneng nikmati barang sing diolehno pangeran. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri. Sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng era karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya ati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karu. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra karuan. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kowe sing seneng taat. Mulane Allah dawuh قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Kowe eling nak ning dunya ku untuk fadli Allah, untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak nak kiai merengut giye ora keren. Bapak itu paling ra seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia wis nggon maksiat, nganti wong maksiat itu golek sen. Lho, saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai-kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil sen. Iku sirine Nabi ngendikan وحبب إلي من دنياكم الطيب والنساء, terus ngendikan وقرة عيني في.